Lah aku ki adem lho. Hawane iki adem, aku wis saka ngebel kene ngempet pipis. Ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwung. Warga lek wong kene pokok men intine nggih, sing sinten sing tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi sapi. Panuwun dumateng Bapak Fikso anggota Dewan Ponorogo Sugeng Lenggah. Matur nuwun. Wah iya, nggih. Nduk Umi. Dalem, Pak. Kowe mau bareng bis? Nggih. Ah iya, wis bintang tamu sok bareng bis. Lah kan kacake selawe. Oh iya ya. Heeh, engko pas bintang tamu anggarane khusus ya piye carane pamane bareng bis kanca-kanca kabeh jajake ya. Neng rumah makan sing gedhe paling ora cara Solo ya neng Adem Ayem ngono kae. Dadi sak rombongan wong 30 entekmu sekitar 3 juta. Mongko lek mung bintang tamu mung 2,5 juta. Dadi tombok 500 kowe. Ya aja kok ya. Iki neng kutamu dhewe Kota Riau karep matur piye? Ayo saiki bintang tamu belajar omong sing apik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon mliginipun dumateng Bapak Lurah, Pak Camat, Pak Dan Ramil, terus Pak Bupati rawuh mboten? Dipun wakili kalian Pak Kepala Dinas. Nggih, wakilipun Pak Bupati. Terus Bapak kula. Sopo? Pak Wiji. Pak Mukandung. Nggih. Oh, Pak Wiji. Matur nuwun lho ya. Nggih. Yen rene Pak Wiji ora kelakon lho wong pupus ngundang awakmu. Nggih. Matur nuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani wayangan dalu punika. Mugi-mugi apa iki malah sing bunang barung kuwi topo ora. Anu ya tirakatan. Mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti Allah. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan keberkahan. Mugi-mugi tambah rezekinipun. Panjang yuswa. Sampun. Iya, matur nuwun Nyageng Jawil Kasut. Iya. Sinten nih, Pak? Awakmu ndur gelungan apik nggih bayak lendang ngisor kasutan ngono ora. Ya yen pas lungguh dienggo lek pas ngene iki dicepot. Asrep kok, Pak. Iki warnane doreng-doreng kaya ula-weling ngono ya ora. Ya Mboten saiki lho napa-napa. Pak Dwijo ngersake iki dhisikno iki. Nggih. Ya. Napa? Hah? Napa? Ya nembang masa becak kuwi enek ora. Nggih mesti tembang napa, Pak? Putri Gunung. Kuwi. Nggih. Elingku mbiyen bawane ya tak gekke kuwi sing nyungging utawa ngrengga sejarahmu wit budal saka Ponorogo ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Solo, ning isi Surakarta nganti saiki. Nggih. Aturna marang kabeh para warga masyarakat ingkang kepareng pinarak lan ugi sing kepareng mirsani lumantar streaming. Ya. Nggih. Ya bawane yo. Urip kumapaning gunung mila kulit kurah kuning Mapan ana gunung mula kulitku ora kuning. Ya, ireng. Tur tambah bekisik. Ha iya. Ora apa-apa saiki wis saba salon. Sing ngerti perawatan. Ha iya. Ora apa-apa. Terus paitanku mong kasetyan nanging Kang Mas Joko Watir ra bakal ndika kuciwa
gandeng tresno umi men kaya keroncong cobi Mas Hedi mang wiwiti saking rebabipun di Imbo Biola. Wah iya coba kaya apa. Mangga Mas. Maju nutupi kamera. Kula tresnani. Wah, iki impian yang menjadi kenyataan lho, Mbak. Kok impian sing menjadi kenyataan piye? Adate warga masyarakat Pupus ya. Niku mirsani jenengan mung teng TV utawi teng YouTube, nggih Pak nggih. Senane. Nggih. Namun malam hari ini warga masyarakat Pupus benar-benar secara nyata bisa ketemu dengan sinden viral Mbak Elisa. Waduh, matur sembah nuwun ingkang sampun nonton. Kalih sing teng YouTube sami mboten. Apik sing ning gambar apa asline, Pak? Ayo iki to, Pak. So. Wah seneng aku. Lek seneng aku arep mbales mau ya. Apa? Mangan timus pas dina riyaya. Muga-muga warga Pupus sehat sedaya. Amin. Wah, cerdas iki. Terus, Nek. Meneh ya? Ya. Kena angus nggon tungkak. Polae. Ora apa-apa to, nek nggon ngarep kan bebas to. Iya, bebas. Warga Pupus rezekine ora lokak malah tambah kebak. Amin. Neh no. Ya. Numpak tosa mlebu juga. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, apa? Kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau piye? Numpak tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya, Bu. Enggak apa-apa ya. Mau wis foto neng nggon telaga wis mesra-mesraan niki nek ning panggung genten aku enggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning telaga lho? Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Pak pose. Pak peluk, Pak. Ngono kuwi le foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene, Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Aku isane ya ngono kuwi. Masa umurku semene aku arep ngene. Lah ya tekarepe dipeluk ngono apa sarange ngene ngono kok tetep ngene. Ya ora apa-apa. Tak rangkul ya mau. Dirangkul po. Dulune tak rangkul ning kenceng dadi malah ditekek ora. Sowan mriki kula remen sanget. Saged sowan wonten Pupus ngebel mriki. Ngebel. Ngebel. Pupus ngebel. Nyebel. Heeh. Nyebel. Nyebel. Gabel. Lah ya bener Wis lah. samune ngene ra? Umbel ngono iso ra? Umbel. Umbel iso ta? Iso. Ngebel. Gabel. Wis. Ngebel. Ngabel. Pancen ilate cawang ya Ya ngabel. Dalam rangka merti dusun ya. nggih, cara mriki bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Pokoke apa sing dadi dongane, dadi pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya. Pengajeng-ajengipun. Ha iya, aku ngomong apa? Lha kowe mau saru kayak kakung-kakung langsung dekepi dhewe-dhewe lho. Harapan pangajeng-ajeng. Lah. Pangajeng-ajeng. Iya, P apa eng anga pangajeng. Ya. Pangajeng-ajeng.
Sedaya. Kowe tek ngerti lek aku ngajeng. Kamu ngajeng juga. Nang ngarep tegese mburi-mburi lak ki pengrawit aku nang ngarep nang. Oh iya panjenengan wonten ngajengan. Hmm. Kula nggih ngajengan, tapi kamu ngeseneng ya muga-muga nek aku entuk wong jodoh kene ketoke wong ampuh-ampuh. Soale nek wong desa ning gunung kuwi iki biasane kuat-kuat. Wong naik turun gunung ya sikile paling ora rasa karo dalang ya rasa sikile wong kene, wong nggo ngerem ene. Oh. Kowe kleru lek milih wong kene iki kleru. Kleru sa. Hah? Milih wong kene ya, pamane kok yo milih ora iki. kleru no. Oh sik lek sampean pancen bener nek kanggone wong kene mesti itu musibah. Kapa? Pamane ya entuk wong lanang ganteng, gagah, gedhe dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok Lah ayu? amung-amung kaya bledek kaya ngono kaya wong Ya. kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Lah, Kalau enggak kamu enggak mungkin WA-an sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu dadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak? Lah, kok aku ki- adem lho. Hawane iki adem, aku iki wis saka ngebel kono ngempet pipis. Oh, ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan sa, gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwo kuwi. Ah, war golek wong kene pokok men intine nggih. Sing sinten sing anu tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi satu. Iya. Kok lambene ora iya. Heeh, Ya, ya ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi dadi iki to ning sedulur. daerah kene. Iya nembe niki. Piye pengalamane kuwi wis saka Wah, mau? seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rodo gasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam sekali welas doso. Kalih welas. 12 siang. Kalih Berangkat. welas Yo. siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi yo padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Ruhadi karo Pak Marno. Pak Marno iki senggel kuwi ora. Senggel ya. Oh, ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Heh? Sing enom di sithik. Alah ngono kuwi malah dikeroki ndang turu malah. Injih, ngaturaken panglipur. Mbak Elisa. Kula nuwun. Nggih. Niki wau Pak Lurah ngendika. Ujar estu Pak Dalang. Mangke menawi Mbak Elisa estu dugi teng Nggih. pupus, mangke menawi Mbak Elisa pun jumeneng kula nggih kepengin salaman, kepengin jagongan teng panggung oleh Mbak Elisa. Wah, sebuah kehormatan bagi saya menawi Pak Lurah kersa minggah wonten pepanggungan nembang sansaya apik meneh ceta piyayi budaya. Sansaya apik meneh nek aku belum ngomong lho. Napa, Pak? Aku ora ngomong lho. Ayo diaturi, ayo. Ya monggo Pak Lurah, Nggih. minggah nggih panggungan. Pak Ketika Sijo, monggo Pak Sijo. Ayo katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Duduk. Tiange lepek ngeten iki ngoten. Lepek niku napa nggih? Pamunten Niku Mbak. takon lho Pak, lepek niku napa mboten ngerti niku. Cang Lepek Sulawesi. napa Pak Lurah? lepek niku nggih ngeten iki ngoten. Oh, ngaten iki. Mbak, ngene tak Nggih, terangke. Bagus kok. Mbak Elisa tak terangi. Lepek rong ngerti? Dereng. Lepek ki lurah sing seneng karo sinden artine kuwi. Alah bilang dari tadi lho, Pak. Kula kan langsung ngerti nek panjenengan remen kalih sinden. Mau bang caket-caket kalih kula nggih. Ampun jauh-jauh, Pak. Hati-hati Pak Lurah, bengkokmu awas. Bosok iki. Ngene bosok iki. Ampun kumujeng niki Ibu mirsani mboten nggih? Mirsani Mbak Elisa. Mirsani nggih. Nggih. Niki aman Bu aman kalih Nggih. kula nggih. Malah ngeten Mbak Elisa. Sejatosipun kula menika kalian Mbak Elisa, Mbak Umi, kalian Bu Kesi
niku sampun kenal. Malah kalian panjenenganipun Mas Cahyo ingkang dereng kenal ngoten. Asem berarti viralku di bawah mereka-mereka. Nggih. Met sewu nggih. Nggih, Ya pancen jenengan lurah lepek kok mula nggih. Seneng kali sinden maksudnya. Kula niku kadang-kadang teng griya niku mirsani HP kalih mesem. Lah dikinten kalih bojo kula niku, leh ngoten Mbak Limbo. Lah nggih. Ngoten niku. Nggih. Ning pun mantun to Pak niki? Sampun, alhamdulillah sampun ngoten. Alhamdulillah sampun. Nggih. Dadi yang saben dalu dipirsani teng YouTube niku Mbak Elisa, Mbak Umi. Lek kehebatane Mbak Elisa napa? Jujur mawon, Pak. Dalem Kehebatane sing maring jenengan kesengsem. niku wau. Kula badhe minggah niku wau nggih badan kula kekel-kekel pripun ngoten. Lah ngendikane kuwi berarti. Ngendikane niku kok pating blekuduk ngoten. Tapi nggih lucu ngoten lho. Aku ngen diko blek kutuk iki piye to, Pak? Lho kutuk ora ngerti. Blek kutuk iki nek Masalah. ono blek Udu ki cara Jawa Timur cara Ponorogo. Apa blek kutuk? Blek kutuk ki pengin demok bokongmu. Lah kuwi Ya ampun, Pak Aduh, Lurah. mati ya. Jujur sanget to, Pak. Jujur sanget. nggih. Berarti biasanipun namung bayangke nggih. Nggih. Nggih, Mas. Nggih. Lah niki pas kepanggih nggih leres kali ngendikane Nggih. Pak Cahyo kala wau Pripun? ngoten. Leres niku. Pripun? Nggih pas berarti ngertos kalian napa ingkang kula gagas ngaten. Nggih no, nggih. Panjenengan pripun sakniki saged nanggap wayang gek rame banget, rame sanget ngaten iki bunga bombong. Nggih. Nggih. Tapi alhamdulillah dalu menika ngipi bisa jadi kenyataan. Ngoten. Alhamdulillah. Awit saking sedaya panyengkuyung Nggih. warga masyarakat ingkang ketawis utawi terwujud kanthi kompak menika saged kasembadan warga masyarakat Desa Pupus atas dukungan warga masyarakat saged kasembadan ngrawuhaken panjenenganipun Pak Cahyo beserta kru Madangkara. Pramila nyuwun pangapunten ugi matur suwun sanget menika kula dalu niki nyambat Mbak Lisa. Nyambat? Nggih nyambat niku mangke kondur mboten dipun saosi kalih amplop ngoten. Loh, lah terus? Terus pripun niku? Nyaosi duit ngoten. Menawi Matur suwun. Anjir. Kaya nemu-nemune sinden kaya ngono bentukane to, Pak. Lho iki kekuatane Madangkara. Tak titeni angger dhek ora mangkat udan deres kok. Oh mula ya, iki sing jaga jebulane Ayo, ora kowe. udan. Iya. Kakak Tuti Luna Maya. Ah iya. Selani, Mbak. Sih. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking kula Demang Pupus. Nyuwun gending sesideman dipun bawane kalian Karangkates. Minangkani pamundhut saking Pak Lik ingkang boten kepareng dipun sebataken asmanipun. Nggih. Apa iki? Ingkang nyekar Mbak Umi Hafifah matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbuk saking sedaya perangkat Desa Pupus nyuwun gending setunggal dadi ati dipun bawani Bapak Suroso asli Pupus kalian mugi rahayu tolak sengkala. Nggih. Wassalam matur sembah nuwun. Nggih. Wah kaya dalang gapiro ya. Coba kaya ngapa. Monggo kagem Bapak Suroso mbok menawi tasih kepareng lenggah menika kula riyenaken. Ya. Nggih, Bapak Suroso. Menika request saking Bapak perangkat Desa Pupus. Nggih. Monggo Pak Suroso tasih lenggah. Kasih lenggah boten nggih, Pak Suroso? Wonten niki sampun jumeneng. Oke, monggo Diaturi, Mbak, wonten diaturi, Mbak. pepanggungan Pak Suroso. Nggih.
Dipethuk Mbak, ngono. Ya. Tak kula petuk nggih. Kula petuk malah ora. Surasa petuk. Petuk menjemput maksude. Nggih, Pak Surasa nggih minggah mriki. Oh, kok mboten ngangge sandal? Oh, nggih. Nggih, padake masjid tok kene sana. Nggih. Mangke sopan kula niki. Wah, nggih Pak Surasa. Ngaturaken Wak tetengah mriki Pak Surasa, nggih. Niku tebi sangit mengke medeni mengke nek geblak geblak. Nggih. Pancen ora di mriki mawon, nggih. Kok ngaten niku le nganu bis jalan. Niki kan napa ora niki? Panjenengan wau le anu ajeng bawa dados etos. Dados atos. Nggih, dados atos. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten niki bile wonten kalepatan kekirangan pergi menika senior sedaya kula nggih nyuwun pangapunten diagung pangsami nggih Pak. Nggih mboten napa-napa. Ambak jenengan alit niku kados Raden Sentiaki, Pak. Sentiaki satriya Swala Bumi Senopatine Kresna nika. Lek ngantem wong wedok langsung meteng. Nggih mandi ta nae? Ha iya, wah seneng dhek ora iya. Niki ten napa lho niku anggenipun nyelamaken tiyang sepuh kan damel. Nggih, nggih. Sampun niki pun nyanyi mawon. Wah nyanyi, nggih, nyanyi. Nuwun sewu Pak sepinten didinganipun. Pelok barang, hati-hati. Napa bawane? Asmarandono. Wah nggih, gegarane nggih. Nggih. Neno. Gegarane wong akrami. Saya tepuk tangan rumiyin niki wah. Pun saya, Pak. Jangan merendah untuk meroket lho, panjenengan saya sang. Nggih, kula lem wong pancen saya tenan. Niki saya napa saya, Pak Bu? Yo diberangkatne yo. Alah niki kok kados setunggale nika. Pak Mudin pun kondur kok. Mboten, diberangkatne minggah teng panggung, Mas. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenengan panjang umur Pak Surasa. Oh amin. Panjang umur sehat panjang yuswa. Tutu bondo tutu rupa Jenengan putrane nggih seniman to, Pak? Putra. Sepain apa putrane? Putra jenengan. Mboten kok. Alah mendhi putra jenengan suarane ya apik mesti. Mboten. Teng mriki enten kok. Ngajeng jenengan niku lho pas cilik niku lho. Oh, mulane ketno kok nutupi rai. Pak Surasa duwe anak Pak Surono. Sulomo. Sulomo. Niku lho, Pak. Niku lho. Ajeng duet kali Sulomo. Bisa dijak gojang ki kelingkap lho nggih. Kelingkape napa? Oh, kelingkap Oke, nggih. hilang. Kelingkap nggih. Amung ati pawi pas mudi Tangane. Nah, paling ora roman kere ngono lho. Roman kere kan ning nggon telaga ngono dijajak napa cimol apa-apa. luput pisan kena pisan Anake kok kemropot to kowe meri apa piye karo bapak? Hah? Kowe meri apa piye? Ayo to. Ayo. Disaingke apik sapa ngono lho. Aku tak milih. yen gampang luwe gampang Yen angel
copet lah. Sik to. Sah. Kowe iki sinden apa copet? Urung dikeki kok wis dudut dhewe. Lah nek lho, panjenengan niku kedah atos-atos. Sambutan Bapak perangkat tahu nggih? Nggih. Oh nggih mboten Sik, apa, Pak. sakniki ngeten. Jenengan ikhlas mboten niki jalan Ikhlas. Ikhlas. Ikhlas karo menteleng. Mboten, Pak. Ana kagungan iki namung niku lho. Niki gegedet brambang ngono bojone. Mboten. Mboten apa-apa nggih. Nanti griya kathah. Waduh. Makasih Pak Mas berapa? Ayo. Kathah ke luwuh. Enggak Pak Suroso. Enggak apa-apa ya. Tan kenoti numbas arto Pancen tresno kuwi ora kena tinumbas arto Kakang Mas. Dadi kira ana apa-apane nek mung 50.000 ya Kakang Mas. ya ora ketan 50.000 iki udah palsu Dek iki. Asli. Asli. Ya paling ora iso nggo nguyuh ya ping 10 swidak 12 ya 2.000. Kuwi nek dingge nguyuh ning anu kok nesu. Awake Kang Mas. Mau ngenten isuk barang. Nguyuh ngenten isuk iki. Enak to ya let nonton maksudnya. Oh, nggih. Mboten, Pak. Nuwun sewu. Napa niku sampun dados ciri khas nggih. Niku kula amati panjenengan pertama bawa. Kok mesti menteleng iki to napa? Lah mawi mripat lho, Pak. Mboten kok mboten iso tenang santai sahdu ngeten pamane. Sajane kula niku dedeg saestu, Pak. Oh, dedeg. Nggih, dipun bersani wane enten YouTube kok niki kok saged tatap muka ngeten niku dedeg sajane. Nggih, jenengan gula mboten kelangan dhuwit 50. Boten. Mboten gelong nggih, Namung Pak. ning ngeten iki lho. Kula jeng sambatan kula wau, sambatan Bapak perangkat. Mboten ono apa, Pak? Saestu, Pak. Estu. Niki biasanipun nek pun menehi ngaten iki baline kathah, Pak. Bali 5 juta. Amin, nggih nggih. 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 Ikhlas nggih, Pak? Ikhlas. Alhamdulillah. Nggih. Sah ngono lho maksudnya. Nggih. Sae sanget, Pak. Pak Suroso, Ampun, nun sewu. Pak Suroso. Kula niku sangat luar biasa. Lek bawa niku sosok mesti kathah ingkang saene lek jur langgam ngeten iki iso ikali Rama iso pas niku mboten sembarang orang. Berarti jenengan pancen seniman hebat. Jenengan kelangan 50. Mboten niku mboten kelangan, Cul, Pak. Pak. Cul, Kula Pak. yo balekke 200 priwe. Mboten, mboten. Nggih. Kena, Mbak? Estu. Ampun ngaten to, Pak. Oh, ngaten niku lho. Lumayan. Oh lah Pak Suroso dikek dhuwit malah menteleng. Kok pripun to, Pak? Ngrepoti jenengan. Allah gayamu. Sosok. Lah. Panjenengan iki kok nggih. Wis niki Dek Bodo mboten suwarika nggih. Matur sembah nuwun. Lah nggih mboten tindak mriko kali Pak Lurah nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Sembah nuwun nggih, Pak. Panjang umur, sehat selalu. Ngerengengaken Ngapunten yen enten swasana. keladuke tembung nggih, Pak nggih. Niki namung gegojekan semoto, nggih. Moto. Moto-moto. Sampun niki jan kayeng sanget, Pak. Luar biasa kaya ngono kuwi semangate kok Mbak Elisa. Lah nggih to. Seneng nggih. Terhibur. Nggih. Arum Bali Mbak Birgita, ya ngancani Mbak Elisa. Bibit unggul Mbak Elisa. Bibit unggul, namine sinten lengkape mbok menawi dereng tepang. Nggih, sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon. Iya. Tepangaken nami kula Birgita Ayu, cantik sekali sepanjang hari, harum mewangi di pagi hari dan malam hari. Ihi. Ora harum mewangi kok ngene iki nggo napa sih? Lah kan iki harum kabeh ngono lho, Mbak. Oh kabeh Heeh, maksudnya kabeh. harum mewangi sepanjang hari. Ihi. Kudu ana ihi. Oh ngono, wis Nama ciri panggung khas, ya. Nama panggung. Kita Oh, iya. ihi. Ya. Ben gak kalah karo Mbak Tuti kan hanje ngono to. Oh iya, Nah, nek ihi. oh iya. Bedaan Ihi, kowe suka ngendi ihi? Sik kok ngendi asalmu ihi? Asale ngendi? Kediri. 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 Iya. Kaya nyang-nyangan brambang iki loro iki ora. Saka Kediri wis rampung kuliah napa dereng? Hah? Wis rampung kuliah napa dereng? Napa to Pak niki Pak? Ngomong napa to niki Pak? Wis rampung sudah selesai kuliah Oh, apa belum? Dereng. Dereng. Nggih. Semester pinten? Semester 8. 8 wis arep ya. Ya. Ya, muga-muga ndang lulus. Ya. Wis duwe jodoh durung? Lah niki jodone kula. Iki lah. Heeh. Wah, anake. Oh, putrane Pak Suroso. Putrane Pak Suroso wau lho. Wah, kok Sulama ireng Birgita putih. Lah nggih cocok to Pak?
Anak-anak ula weling engko malah. Cah cantik kayak kaya ngene. Ning sengit aku Pak angger sinden ki, sesuk sinden enggak boleh bawa tepas. Enggak boleh pakai lendang. Lah kenapa? Ha sindennya angger nggo tepas, tepasnya toke ndi? Tepasnya ngene iki. Tepasnya ha. Ngene iki, tepasnya langsung dingenekke, set tepas. Mergane marake ngene iki rasan-rasan. Ngomong ke dalange. Ngrasane aku to. Heeh. Piye lek ngrasane? Lah mbuh takono iki mau karo Mbak Uun. Ora ya, ngrasani anu kok, Pak Lurah kok. Ngrasani Pak Lurah ngopo? Pak Lurah lho gak gelem salaman karo aku. Pak Lurah. Pak Lurah. Niki lho ajeng sadi salami sinden rumiyin. Kula dereng lho, Pak. Nah. Lah kowe iki ora kene kan Pak Lurah ge unu-unu iki mau. Lho, dereng ping kalih, ping 3 dereng. Oh iya. Jaluk tanduk to. Ya tanduk. Alah mengko ki teko dhewe duit ki. Ah, Sekarang sing penting nembang sik nek apik duite teko dhewe. Nggih, Pak Lurah nggih. Jempole pundi lho, Pak? Gak. Ketoke Pak Lurah seneng karo sampean to, Mbak. Kok tak bagahi. Sing penting kowe nyanyi sing apik. Pak Lurah wis di WA karo Bu Lurah nganti aneh-aneh awas. Caping gunung iki yen Birgita iki wah kon ngerok apik iki ya. Capek gunung model rock. Nggih. Iki coba tak rungokke kaya ngopo. Alah sampean iso. Bawane didum nyah loro. Iya. Iki wis kondang nang YouTube iki Elisanya Madangkara adalah Birgita. Oh ngono ya? Iya. Nom-nomanku pancen koyo ngono. Wis saiki wis tuwa. Saiki wis suwek ayo. Yo bawa pangkur. Saben bengi nyawang. Jengkleng mboten iki. Nggih, nggih tampa adem kok. Ayo. Monggo Pak Prapto. Kok glundung kaya sing viral ndek iki. Sing ono apa sinden glundung? Enak. Ya aku dongake nggih ampun glundung. Ki aku ning kene totalitas iki. Ora arep. Nek lek cincin aja dhuwur-dhuwur Oh lho. ya poten iki lho. Kok Oh, jenengan ndelok. nggih ngemat-ngemat gitu. Kadoan. Iki jane arep jenggleng apa arep jaran kowe iki? Oh iso nglumpatane Ah, adoh. sekarang kamu gantian. Ya naik. Astaga. Yen memajang. Mas Ayo, Sono Bil. siap ya, Mas? Aku wis ancang-ancang. Mengkaro. Aku. Iya. Iya. Kepenakan iki. Janur kuning. Ya pilih. Aku pilih lagi pancen pilihanku. Sorry, Mas. Ngono Sorry kok ya, yo Mas, mbok tolak sayang. to. Sorry ya, sayang. Bir, Napa, Pak? mesane sing gampang. Tak kira aku. Kenjeli. Oh, Mary. Mary, Mbak Mary. Mary. Tiwas tangannya wis ketep nyedot gini loh. Bukan aku. Mary, Mbak. Nggih. Kok ya, Mbak, segampang ya. Kembang wetu. Telu. Halo. Warga Pupos, semoga bahagia selalu. Amin. Sik, Piyayi Pupus mendhe piyayi nyeni. Diamini ning ngangge anu Pak, ngangge lagu nggih Pak. Allahumma amin. Ngene nggih. Allahumma amin. Kersa nggih Pak? Sakit nggih? Baleni Mbak Lia. Gampang kok. Ayo baleni. Angon wedhus, cacahe telu. Ya. Warga Pupos, semoga bahagia selalu. Ya Allah. Kaya ngene lho Pak Lurah, kudune lek wayangan ras taun pisan ning seminggu pisan. Bangkrut. Ya selanjutnya. Biasane ya Tuti Gisel Luna Maya. Komplite. Sarah Hasari. Kae jeneng.
Kok Jakarta ora isin-isin ki lho kamu. Suara saya serak sekali. Kalau malam begini. Kumat ya. Iya. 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 Barikannya pakai juga ya. Harus tuh. Yuk. Tikus. Bapake Umi. Mboten aku ora lho. Oh iya. Pak Yoyo lho. Ora aku plek kok. Kan usus. Oh iya. Aja tulung aja maido. Sing Iya. gender Lah, tak ngomong ambung lho. lho weh. Sing gender aktive tak ambung lho weh. Aja pangan kowe ngambung. lho, we. Kowe ngambung sing ngender Seneni Manohara. Yo, piye mau tikus mangan usus piye? Tikus. Mangan usus. Nah. Pak Lurah, Pak Lurah, kosong. Iki sinden piye iki? Tikus mangan usus. Pak Lurah pupus jenengan pancen bagus. Nggih. Oh wes Piye le ngamini? Wong cetha wis bagus yo angel le ngamini. iya ora apa-apa to El. Kan sing ngomong aku karo sampean kan beda. Iya. Inang karo ngindu. Iya. Wis tak amini iki. Wes. Ibu negara. Wes to. Ora krasa ya El. Ibu negara no. Ibu negara, Ibu Sukesi Raharjo. Rahayu. Lah Rahayu padha. Ayo. Raharjo. Lek ngelone marune sak geleme dhewe. Apa? Maru. Desa pupus, Saku bos. hawane adem, Dem. bojoku bagus. Awas. Jaluk diantem. Ora amin-aminan. Wong kuwi kriminal rumah tangga diamini ora ya. Nganyelke. Ayo. Ket sore ya atiku wis celekat-celekit. Eling ora sampean? Eling. Para pamirsa nyemplung karo Elisa. Piye jale bayangno? Ning joglangan nyemplung karo Elisa. Sampe ora ngerti Terus to? nyapo ning kono? Dengarkan dulu. Ngopo to aku ngejak Elisa iki njebur joglangan? Mergo sampean ceblok ning kono. Elisa, ayo nulungi Bu Kesi sing nyebur joglangan. Ngono lho asline iki. Kita kan harus saling menolong. Kita kan sesama umat, kita harus saling menolong. Saling menolong itu adalah sifat kemanusiaan manusia. Ora percaya iki jenenge. Seperti itu. Sirik wae. Padahal kan karepane koyo ngono. Pak Bayan pundi pun kondur dereng. Hanya apa? Pak Bayan kula tumet jenengan Pak Bayan nggih. Mau balas dendam. Ora Koten guyon. iki kocek mawon. Ka apa pokoke lupa tenan aku ya ikhlas. Apa nyunggi kompor nggih, Bu? Ora aku ikhlas, malah aku ki lek bojoku kuwi ya pancen bojoku kuwi alhamdulillah kula niku 16 tahun rumah tangga kalih Mas Cahya pun tadi mlakunipun alhamdulillah lurus Bapak-bapak. Nah. Bojo kula mboten seneng, mboten duwe demenan, mboten niku duwe lho. simpenan. Alhamdulillah. Nggih. Saestu nggih kula bersyukur setia tenan 16 tahun anak papat ora tau aneh-aneh. Saestu. Terima kasih. Namun ten panggung ngaten iki nggih, Bu. Terima kasih cintaku. Neng niki wau saderenge niki ajeng tanggapan teng pupus niku bojo kula niku meling teng kula Bu. Aku sanggite dek, aku mbok ditukokne anu to Bu, beskap anyar. Iki wungu niki beskape anyar. Loh, kok dengarane sampean bagusi. Ya ora apa-apa lek bagus kan sampean ya seneng ya aku bagus. Padune arep ketemu Elisa to. Niki lho Pak kula iki. Kelakuan kula ngoten niku lho Pak. Dan pokoknya anggere arep ketemu Elisa, bintang tamune Elisa wis bagusi. Ning omah seminggu ra iso turu El. Raiku bar piye? Bar kok kapane raiku? Raiku bar kok kapane niki? Tak facial deh. Tak facial DNA Salmon Skin Booster. Nanti kan Mulane glowing ya. Booster mulo sinyale kuat ya. Ya wes kono sakarepmu ning intine aku ikhlas. Upama pancen bojoku kuwi upama pengen rabi, upama di bojo loro, upama karo awakmu Elius aku ikhlas. Malah aku penak. Dadi bebanku iki tanggung jawabku ngopeni dhek iki ringan. Lho. Katen nggih, Bu. Loh. Dilalah kula jenengan kalih Pak Yoyo kan sempak teles ya, Bu. Komplak. Kompak.
Nggih to, Bu? Ya, intinya Semangat kompak anti males. betul. Intinya kerjasama atau partner yang baik itu adalah Elisa Orkaros Alaso. Kalau bersama Madangkara dan Bu Kesi itu tenan rasa cemburuku tak gua neng kali El. Tepuk tangan penonton untuk Bu Sukesi Rahayu. Kesetiaannya kepada suami dan paguyuban sangat luar biasa. Dia korbankan suaminya mau dimakan oleh wanita lain. Loh, ngeten lho Pak Dalang. Lek teng panggung niki kan seniman itu milik uman. Niki wau Pak sinten sing bawa terakhir niki wau nggih ngejak. Pak Suroso Daladi nggih ngejak salaman. Terus Pak Cahya Kuntadi nggih. Menurut kula sebagai seniman dalang nggih milik umum. Intinipun dalang teng panggung mriku pun milik umum. Pun kula ikhlas boten napa-napa. Tak liarke Pak wis. Monggo dilanjut. Pada kekewan ta aku malah diliarke ora. Mau jare milik umum mongko sing umum akeh toilet. Lah ya. Adake WC aku parap ya. Mbak Uun. Mbak Uun aduh anggunnya. Artisnya Madiun. Ini dia. Keseni tadi ternyata membawa bakul dia. Bakul mainan dari Jumok ya. Yo, Mbak. Tindingannya, Mas. Waduh. Ayo adus. Waduh. Ngejak sapa adem kaya ngene adus. Ojo keceh. Aja keceh. Warga pupus rezekine akeh. Pak, yuk. Sik, kok ana sing dhuwur ana sing ngisor. Allahumma amin. Ngoten ya, Ji Rolo. Yalah, ibu-ibu kalih niku matur nuwun nggih, Bu. Nggih, jenengan Yesus nembang lho nggih. Luar biasa nggih. Umi, ayo. Umi, Ramli, Jangan sok sama Sen anggun. kamu ya. Ayo. Pes dadi bintang tamu sok anggun ora ya. HP-ne loro. Yo. Bener. Bener. Iwak gabus. Mangga, Bos. Mesake, Pak. Bene bebas. Waduh. Iya. Bintang Bintang tamu tamu. bebas ya. Iya, heeh. Pak Lurah pupus. Kula nyuwun duit. Wah. Allahumma. Varian rabir. Harian. Nggih no, Pak. Ayo varian. Tuku uyah Oh iya. kecemplung sumur. Mur. Mbah Lurah mugi panjang umur. Allah. Elak tenan ya iki ne. Gula malih bocah niki. Yo Iya no, iya. iya no. Ya jajal neh, mau wis akeh ya. Meleh nggih Elisa nggih, varian nggih, Pak. Eling. Elisa Parian setuju? Setuju. Iya, setuju wae kari nonton ini. Arurunan ya. Wah, ketularan tutik. Ngendus endus. Apa? Enggak ngendus-endus. Oh, ngendus-endus apa to? Ngono lho. Ha. Sentrap Ngendus-endus, ngendus-endus. Ngono Oh. ngendus. Ya ya ya.